manira wis ngelayu durung mati sukmanira wis ngelayang katon kelun ketinggal sing katepian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplat ngrawel nggropak mencelat ninggangi tunggal aduh Gusti kulane ampun panutan tumandangira Sang Sri Rama Wijaya kairing dering ingkang garwa kekasih hati Dewi Sinta kairing dering ingkang rayi Raden Laksmana ingkang setia angin cang ingkang raka anggene tumedal saking singgasana Ayodhya ingkang megah kiambeke nuju dateng wanah dan daka anjalani hukuman awal wiwit cinarita Sri Rama Wijaya lan Dewi Sinta Laksmana abresta angkara murka sang Rahwana Raja Alengka Dirja
Kembang suka Kembang suka pangremaning Siti rontang ranting tatkala sun tresna iya tresna maring dheweke maring dheweke Bokor Siti sira wong ayu gawe juara saning ati godhong gumlareng jogan kepek dening elu kebek dening kelu lir kadya mundur saking pancaniti sun sawang dadi kedanan sawang dening kedanan duh Gusti Kang Maha Suci sun sawang dadi kedanan Gunung Jati kumpulane para wali kang sejati kene sebut negeri pusar bumi kawantar kecelok inggih nami Cirebon puniki suci kang dinapur bismillah purwaneng dingin ingsun titip tajuk
lan fakir miskin iku dewe saking Kanjeng sejati sumangke dinerosa lampaira sing wicaksana niatana tumindak ati kang ikhlas tiket kang nyata dadia pangayoman raya kejurung dening pangestu uga doa kairing puji rahayu anda dia sinatria pinayungan ikang mayungi ing negeri pusir bumi dan tugal kalining karsa luhureng budi adil ing titi wicara luhureng ilmu mamri sentosa ing budi ampuh kagapuraning praja dawuh wong tuwa ingarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani iku minangka dadia panutan diri semeren ing gunung jati kumpulane para wali kang sejati ginasebut negeri poser bumi kawentar keceluk inggih nami Cirebon puniki wit suci kang dinapur bismillah purwaneng dingin ingsun titip tajuk lan fakir miskin iku dewe saking Kanjeng sejati kum si baheula pasi basa urang tepung tetep nu mimiti kembang ros kaya sisi cair jadi saksi ngalias tanpa pepece lir pang barang anu tepoka rumasa mun tembang beak sarima pahet pasirni ayeuna tinggal nyerina tuh panutan teng toyen anjeun geus ikhlas ninggalkan
Jatino kasili cunti Kembang ros kaya sujati panglipur ati Nyora jalanmu lalewa Nenden asih Nupi nuku pangharapan Diri kuring ngan sorangan Kembang ros kaya skiwari Ukur ngupakan Ngaleos tanpa bebecan Lir bang barang anu Sumpah suci kanggo tanda bukti tekad isun wis abot ning janji duringin sekolah waktu cilik duwe batur setia sejati wong tua kabeh ora setuju Kang Sun pilih bakal dadi mantu jaren anake wong boro nutu aja tinemu ning anak putu wong mati mang sawurunga tekad disun cuma siji bagian dadi perawan sunting dedungana kuncinana wong mati mang sawurunga tekad isun cuma siji bagian dadi perawan sunting kelingan waktu masih sekolah balik ke bareng dalan sing sawah deleng sejodo manuk ketilang pada mesem bareng nyawang wong tua kabeh beri setuju Kang Sun pilih
bakal dadi mantu. Jare anake wong buru nutu aja tinemu ning anakku kedongana kuncinana wong mati mangsa wurung dekat isun cuma siji bagian tadi prawan sunti kedongana kuncinana wong mati mangsa wurung dekat isun cuma siji bagian tadi prawan sunti. Mas matane intet utusan Prabu Rahwana bidang mas matane intet utusan Prabu Rahwana bidang mas matane intet utusan Prabu Rahwana ia peke anyulik sita ngelapuhi Rama Wijaya yang mas matane intet utusan Prabu Rahwana Raja angkene nglabuhi Dewi Sinta uga Rama Wijaya bidang mas matane intet utusan Prabu Dasamuka Ocap lapai pun Dewi Sinta kelawan Sri Rama lan Laksmana punika wonten pujening satu kidang nanging kidang mau kidang tiba-tiba sanes kidang biasa
nanging punika penyuning Dewi Sinta kelawan Sri Rama kengken amburu wujuding Sadok Kidang. Lantas pangkatening Laksmana punika kang badhe anyusul ingkang Rakrama Wijaya damel perisai utawi damel tameng kangge lindungi Dewi Sinta supadosa terhindar saking Pancabaya. Kocapa saking salebetning alas Dandaka punika wonten Prabu Rahwana Raja ingkang badhe anjuring Dewi Sinta. Sinta, akhirnya aku dapatkan kau Sinta. Sinta, kemarilah Sinta. Sinta, wahai kekasihku. Ladalah, hai Wadya Balahu, kemari tangkap Dewi Sinta, bawa ke Algadirja. Hinggi, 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 hinggi. Gusti Putri nyebut belas kasihan Gusti. Atuh kupingnya kuarang Gusti nyuwun toya mawon kule pengen ngombe Gusti. Gorokan kula garing Gusti nyuwun belas kasihan panjenengan dateng kula Gusti. Gusti nyuwun belas kasihan Gusti. Sinta, akhirnya kau pun dapatkan juga Sinta. Sinta, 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 ku dapatkan juga kau Sinta. Sinta, kemarilah Sinta.
titisan Dewi Mutyawati Manidis Panjelma Ampun Dewi Sinta. Akhirnya beberapa tahun ku menunggu manutismu ke bumi. Sekarang kau kuboyong Sinta. Ya adalah, woi, siapa kamu? Aja diteruskan, Rahwana. Orang ajar, Jatayu. Dingkira, apa pengen binasa waktu? Dingkir. Woi, Jatayu, awakku ngalang-ngalangi aku, pambukas, tak tepas awakku, bangsa kuada. Jatayu, binasa awakku. Aduh Gusti kula ampun bliku Gusti nandanglah rane Gusti Rama panutan pangapura kula Gusti. mana lara-lara temen mana tega Ngapura pisan Gusti. beli kuat Gusti. nandang larane aduh Gusti Sinta keboyong dening Rahwana. Gusti pangapura. Wis dingin pinasti anyar kang pinanggi. Dilalah kesering Gusti kang maha kuasa. Jatayu kerabat Prabu Dasarata kang kiambeke maksud tujuanipun pengen angrebat angalang-alangi anggene Rahwana nyulik Dewi Sinta, nanging karena kekuatan Prabu Rahwana Raja Jatayu boten kiap kapidara, nanging sederenge tilar sederenge pejah nyukani uning dending Ramawijaya lan Laksmana bahwa Dewi Sinta keculik dening Prabu Rahwana keboyong ing negeri Alekadirja. Gugureng Jatayu bumi kaya melu nangisi, jagat kaya melu bela sungkawa, gogodongan sambil keguguran,
rembangan samya kuncup jagat rim-rim tuniba busudeng udan nanging udan punika udan lengah wangi perlambang jatayu angsal panggonan ingkang sae ing kasedan jati lantas punika kunar panening jatayu kasempurnakaken dening Ramawijaya lan Laksmana kocap pangkatening Ramawijaya kan Laksmana nuju dateng gua Kiskendayun bantuan dateng bangsawan Nara kang bade angluruk dateng Alengkadirja kocap luampai ning Ramawijaya lan Laksmana anuju datang gua Kiskendayun bantuan datang pasukan Wanara kang badhe medhet Dewi Sinta datang Alangka jalaran soko kulino warna-warni yo mas kocap lampai ning Ramawijaya kelawan ingkang Rai Raden Laksmana punika tepat dateng gua Kiskendar panggoning Hanuman Ramandaya Pati lan ugah lian-lian Subali Sugriwa anilah samya kempal sedaya kang kiam pakai badhe pitulung bala bantuan nuju dateng nyebrang ing Alengkadirja bahwasaning ingkang garwa Dewi Sinta keculik dening Prabu Rahwana-Raja ada manusia mas lantas punika pangkat dening Ramawijaya lan Laksmana uga pasukan Wara nuju dateng Alengkadirja ketara kagiri-giri prawira Tri Durga Kabaskara tinggal yo mas rame-rame suarane
setitik takdir bisa dipungkir yo mas yo lir ginugra lir ginugra bobai rasane ngati lap kelingan mikiri lakuning badan lakuning badan lusa dinane badan ngelusa dinane sedinten ten boten ica dahar sedalutan boten ica kilem sedalutan boten cakilem mirengaken suarane krikis kebiar kilap kawuran guru kaworan guru bener temen saujare wong tua ngomong aja bae ndemeni wong duwe anak laki mantak banget kania yani kocap ngalenggeng sang Dewi Sinta kang keculik dening Prabu Rahwana Raja manggon dateng taman Argasoka taman ingkang endah apali warna ing rupa nanging ngerasa sedih ingkang ngelimuti ing srebeteng ati sang Dewi Sinta anganti satu mekaing sang kekasih hati ingkang garwa laki Raka Ramawijaya. Dewi Sinta sok senajana kerayu dening Rahwana Raja keiming-iming dening harta benda nanging cinta Dewi Sinta mung senunggal mung ilah dateng Ramawijaya. Dewi Sinta selalu anganti sedugien Ramawijaya kocap Prabu Rahwana Raja Sinta
Sinta, Sinta, kembalilah Sinta. Mengertilah akan dengan semua isi hatiku Sinta. Beratus-ratus tahun aku telah menunggumu menitis menjelma di muka bumi ini. Kau adalah Dewi Widyawati. Kau adalah titisan Dewi Widyawati menjelma menjadi mewujud Dewi Sinta. Sinta, kau adalah jodohku Sinta. Menangkaplah Sinta. Kau adalah detak jantungku Sinta. Kau adalah napasku. Kau adalah aliran darahku Sinta. Kau adalah pelita hatiku. Aku tidak bisa hidup tanpamu. Negaraku hancur, keluargaku gugur, pasukanku lebur. Demi siapa? Demi engkau Sinta. Segalanya ku korbankan demi engkau. Jangankan sakit, nyawa aku korbankan demi kau Sinta. Aku tidak bisa hidup tanpa kamu Sinta. Tolong, aku mohon kepadamu kali ini saja Sinta. Ya Sinta, aku mohon Sinta, mendekaplah Sinta. Sinta, mendekaplah Sinta. Sinta, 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 tolong Sinta. Sinta, kocap Lampeng Ramba dumugi anyebrangi lautan kelawan pasukan Wanara, dumugi datang negeri Alengkadirja. Prabu Rahwana Raja Badeni udah paksa Dewi Sinta. Kocap tumbang daging bangsa Wanara, bangsa ketek pasukan Norman. Pada cokrek lawan sederek sapa nandur nyomes. Ada teh manusia tatara kaki. Hei, pasukanku gugur gara-gara hei Rama Wijaya aja dapok ilitan. Coba aja bangsa nek ketek kap baju orang ajar. Hei Rahwana Pasamuka maju. Wah, ketek putih
ayo maju tak tebas kelawan Bedawaku binasa. Surat dirajaya ningrat lepur dening pangastuti yo mas wong bet si pasti ketitik wong ala pasti ketara yo mas surat dirajaya ningrat lepur dening pangastuti ada manusia wis waktune kana penduyo mas kana penduku mepyar sapan panggonan yo mas yo mas wis waktune yo mas pada ibur kerabatur yo mas pada perang lawan kadang yo mas surat dirajaya ningrat lepur dening pangastuti Ocap Arman Kraman Dayapati lan papasukan Wanara puter beten kang kiat tumandangi Prabu Rahwana Raja tumbandangi Rama Wijaya Laksmana kang kiam bake bari amungkasi Prabu Rahwana Raja. rame-rame masuane ngamat gumaranggang suarane kepireng masing ketepian kaya dene angin gunung kang busuk mah waya sepi Cek Cinandak Kondewanira Sri Rama Wijaya Laksmana punika badhe numandangi mungkasi Prabu Rahwana Raja. Cek Cinandak Musring Gondewa dicekel anak para kebantu dening Sang Gua Wijaya. Gua Wijaya punika utusan saking Kahyangan Suralaya kang kieu bake bari mustakaken angkara murkaipun Rahwana Raja. Ocap bok wis dingin pinasti anyar kang pinanggi dilala kersaening Gusti Rahwana Raja kepagas janggane dening gamanipun Rama Wijaya lan Laksmana badane ketotol dening Sang Gua Wijaya kecempet dening gurung saudara-saudari. Ocap teng mriku panai diacar dening Rama Wijaya dibidik dilepas tepat lumepas lubruk janggane dening Rahwana boten kiat pecah sawetara. Suratira jaya ningrat lepur dening pangastuti
tatkalaing silebeteng lumampahan Rama Sinta lan Laksmana niku minangka lambang kekuatan rasa cinta, rasa katresnan saged ngicaraken angkara murkaining Rahwana Raja. Rasa cinta, cinta sejati pun Sri Rama lan Sinta angkara murka Rahwana Raja ical alengkan dirja